Monggo keluarga besar Dadapan Sukorejo, Pakde Bayan, Bude Bayan, monggo. Begitu sabun aringan sehat. Yeah. Ini belum gadong masih nonton bareng ya Pak. Lagi besar Rak Mandor Kampung Jati Trafoto Production. Loro jombrang kowe pancen ayu tenan, ora mokal aku kanan asmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang, ora mokal dadi wanita boyongan. Cekap pandang kowe aja ku maluko, perang iki kanggo kuturung rapong. Bila mati yang mas rebukku marang, kanggo seko lako engono segoro. Tobat tobat kowe wanita terhebat, orang ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Prabu penging Raden Damarmaya, duwe aji setiban kang Bandamasa. Loro jombrang manut asun pundhut jograng banyuwun utah turut. Yo slagen mania lanang panggonan monggo mas. Ya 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 kaya tularan usan tularan goyang ya mas. Pulau Gadung Kampung Jati jombrang kowe pancen ayu tenan, ora mokal aku kan nandakas marat. Waspada no prajuritmu kalah perang, ora mokal dadi wanita boyongan. Tobat tobat kowe wanita terhebat, makasih makasih. Orang ngerti yen Bandung lanange jagat, putra Prabu penging Raden Damarmaya. Astagfirullahaladzim, duwe aji sakti Bandung Pandawasa. Loro jombrang manuta suno pundhut garwa, iya Bandung aku duwe pepana, sandi sewu sawangi kudu dadi. Iya jombrang panyuwunku tak turuti,
rasanya bune? Piye rasanya? Kamu mabuk apa tadi? Kamu mabuk apa?